Sing kedua ku ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budek. Lho, budek tenan toh? Budek ndasmu ku kok. Mesakake ora. Nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Ayo pas kok ya. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Jeneng kula klali aja lali ino neno ali ali niki sule kula aja dianggep aja dianggep apa sih? Ayo ora apa-apa. Sindeni nek sinden milenial ya iki. Soale nek tak jak omongi malah limo semaur gimana? Lho, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Yo men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa piye? Kuwi kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesa kurang kuning. Sapele kula mboten melu amung ati tansah nggon deli yen dadi lara gelo sederinten dalu ketaan kewala Nenone nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula ngagema yuk ngagema ali-aliku pamrih aja marang aku nadyan kula mboten melu nenon nganti ilang
Bojemane dijogeti Dik. Mripate ilang kabeh. Tak urus meneh iki. Wah, mesakake sing yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budek. Lho, budek tenan to? Budek ndasmu kuwi kok. Oh, yen nganti digawa. Pi, kowe krungu apa? Ora krungu ngono sa. Ora krungu, rasa wedi. Heh? Rasa wedi. Kowe krungu apa? Kowe ngapa wedi? Kuwi mripate ya. Mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi mung dipencerengi tatine, engko tak lindungi. Sapa sing dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa-apa arep. Awang sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Yen nganti dienggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesakake ora. Nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah, wis cilaka iki ora apa-apa. Pak Dukun Angsri getun iki. Lah piye baleke kowe? Ayo balekno nak karepmu kok. Lah ndi wonge sing endi? Wis angel goleki. Iya. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Ditekoki ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ini rak ora kembar. Pilihanku mripat biru sarene. Yo penak iki. Yeah. Terus. Akan isi hatiku kok pas to suwe? Ayo pas kok yo. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Aming buntut gong tok, jeng gong ming ngono tok. Nek iki wae pas sih. Pas. Ayo pas ben. Tek pas gong. Kowe iki wis kok ngomong pas ya protes, ora pas ya protes. Ya wis, sudah ya? Ya, nanti lagi. Enggak mau saya. Wah, gayane ngono basa enggak mau. Iya. Ya ngisin-isin ke aku nek neng Jakarta. Iya bahasa Indonesia terus. Iya. Medhu nang res area wis tekan Cikampek kok tuku wedang kok tumbas. Bakule celingak-celinguk aku terus langsung ndelik no. Ndak darani rombong aku to isin aku.